sapi sekondongono terus anakku glebak gitu mergo glilire tak kula mimpi den den nek ngono mimpi iki lak arep dicek aku ben ora wonten apa to tak takon sampean ya den jan-jane sampean tak tarang kanjang lagi bar gelut tapi pun Kulok gedut kali sapi gumarang lan sebi gumarang engkang papanipun wonten ing alas Cirebon. Oh, sapi gumarang kebo gumarang. Okay. Sampean kalah. Nanti tak tuaran keranjang karo sapen. Den? Pancen. Ora ono sing bisa ngalahke sapi gumarang lan kebo gumarang sebab kae titahe Jawata neng kaujutan jin. Nek ngono sampe kemarin kebu kemarin itu kok bisa kecil babar pisan ora nek bisa diserang nih ora kita ngolo ke diopo bapak iki di ya iso dolanan iso ngundurake lan ngulohake sapi kemarin lan kebu kemarin ganti lumantaran ya iso dolanan menaik mekatan pun jujur ngapir si Nengono sarate. Lah saratipun nopo? Sarate ra ketan Bu Mayuh anakku yo gelem kok. Sampeyan gelem ora Mayuh anakku kok. Iki jane namipun sinten? Lah takoni dhewe. Kula kepuning, Dek. Iki. Kowe iki nalika semono kowe tresno karo aku. Menika ra, Mas. Ngeten, Pak. Menawi tresnanipun kemune lair pun sing batin dateng kula bangsa. Awak Nek sampean saklo bakal tak weneki. Nenek mlin jani sampean dhewe sinambi. Papan kene nganti tumeka ning pating ngeran. Lha mau ora? Oh, tak
pikir-pikir dhisik aku ra kuat. Ya. Ya aku sanggup gantuk lawan kowe anggo jero. Sinambergila.
mati. Mati sampyo. Aku krungu swara Kang Anggegirisi kaya dene disamber ngelap. Yo, kanggo petilasan anakku tumbisuk ing papan kene katelo tretek segelap. Kang Mas Sunan Muria boten dados menapa menawi putra dipun pasrahaken kaliyan Kang Mas Cakrajaya.
Oke. Angas Soko Joyo Adi Sunan Muria kanthi lair tandhesing batin. Putra kula kula pasrah akan kelawan Kang Mas Cokro Joyo. Matur sembah nuwun. Lah terus jenenge piye jenenge asma metu? Oh iya piye Dik? Nggih, ayo kowe sing duwe yo. Kowe sing maringi. Lah kowe sing pandine kok sampean riyen apa kula riyen? Lah piye kowe? Lah nek kula ingkang dipun pitaya paring jimat asma kalih anak sampean. Kersanipun dados kusumaning bangsa wonten ing Kabupaten Tunjung Pura. Dalah Kasunanan Ngerang dalah Kasunanan Muria. Iya. Putra sampean. Niku umpami kula paringi jimat asma Kusuma Jaya. Adi Sunan Muria, Mas Sakrajaya. Lan dika Rama Sunan Ngerang. Anak niki diparingi kula mboten ketang kados budi kula nggih badhe paring tetengan. Kudune kaya. Nah Adi Muria Sukmajaya. Sukmajaya, aku bakal maringi Sekar Jaya. Pantes untuk kehati babile topik balita yang baru ini.